serana api-api blas. Wis telek iki. Sowan nang ndi lek? Sowan nang ndi lek? Nang panggung kok nang ngendi kok ya? Desane celok. Lho ki sing ngakon sapa? Ambo aku mau krungu desa mlebu. Ayo lek ki nang ndi? Sowan Jagung. Meleh Pak Bapak Kepala Desa. Pak Edi Susanto. Susanto Sugeng Dalu Pak Ya. Sekecaken nggih Pak nggih. Nggih. Pundi to Pak Edi? Oh ketutupan kipas. Alhamdulillah. Yo, saiki kalau ngaturke lelagon. Kene sik apa kono? Kene apa kono? Ya kok kene ya kena kene ya kena. Kene sik bawa. Yo karo, yo. 12 juta kok. Lah sapa? Loh, bengi iki lho Mas. Piye? Mau men kono ki kula mireng kali bapak-bapak. Wah, dagelane bengi iki ana Mbak Eva Kenter, ana uncek jare iki uncek iki bengi iki ning Jeragung 18 juta. 18 juta. 18 juta lho Mas. Jane kuwi. Kuwi sing tak sing ngomong sapa? Ibu nang kono. Ah, bapak-bapak ibu-ibu ning jaba. 18 juta. Heeh. Wah, wis gelo aku makat iki. Lah apa kok gelem? Benak aku di Makelar. Lah tak nggonku rek nek semono lho. Lah jagilan 18 juta karo dilatih diesel kok. Jagilan 18 juta abrak apa? Dilatih diesel kene iki ora apa-apa. Iya. Mbok wedok. Bawa lek. Lho kaya perintah padha bawa perintah. Aku request sebagai ponakku request. Kotak sawer wis to. Alah. Tenan ra ngapusi. Sawer apa mangkate nunut kok sawer. Lah kan menekku ya lumrahe to ponakan. Oh, iki mau nunut. Nunut. Berarti potong transport. Potong piye wong biasane kula niku nek mboten mobil ki ambak mriki niki 200.000 cukup. Heeh. Lah nunut kono kan ya to karo anu patungan ya. Apa Aku patungan? malah 300.000 go bensin tok iki. Malah entek lho, Kek. Toh ki. Ya ora apa-apa jare ponakan.